الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة ومن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلغن في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تشكروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا وبئس ما يشترون. صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Mangke rukunipun jam 6 irang kalih menit. Ono macet menit ke 57 unggul sithik ngoten pun sabuka. Ini nembe setengah. Enggak salah kok untuk menit luas sekali. Ayat ingkang kita niki wau ayat sampun mun familiar mun diamun kata mungkin sing mau sering apa tapi kudu sing ora wong iki mualaf kok dadi bukti berat nek kan Ustaz Basor no sapa kulunan sing ikotul maut sini mana maksudnya sampai akhir ayat apa lagi Pak Basor betul apa nah sportif ngaku aku jenis-jenis lain cekmu apa tapi kan ada animo yang tinggi untuk ingin lebih tahu ayat tentang kematian. Ayat ini ngeliki lan memberi pelajaran yang sedoyo menungso sak jagat mulai Nabi Adam ngantek menungso sing urip akhir dhewe sok entek uga termasuk jin kabeh iku mesti bakal mati nyicipi sing jenenge mati. Niki mengko pelajaran lan ngelingno aja wis bolak-balik dilingno ning kadang soal wong sing lagi keasiken ngetutno ombake dunya niki lagi kalau kelalen lali nek dunya iki nek sarana media perantara kanggo mencapai tujuan urip yaiku ning akhirat. Di mana riyen mungkin diterangke oleh kullu nafsin utawi saben-saben awak-awakan iku dha'iqatul mauti bakal ngicipi mati. Wa inna ma tuwaffawna
lan angin mestine den tuhuni nama lan angin mestine den tuhuni dan tetepi dan pasrahake apa ujurakum ganjaran itu yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat Bapak mongko utawi sapane wong iku zuhzihati adohake utawa dislametake ngono ya bener. Nek ning jalanan tafsir bu'ida ora baca iki bangnya aku ndang waca baca. Bu'ida baca itu maknane. Nek aku ngerti nek bangnya ora ngerti ya coba ngerti nak sithik. Nek sing ora tau dikira baca atau badu. Bu'ida diadohake sapa wong minang nari saking neraka wa udkhila lan dilebokake swarga bakal faza mau teman-teman bejo sapa wong wa ma hayatud dunya lan ora ana utawi panguripan donya ora iku ila mata uluri kesenengan nikmatan kang hapus kang bujui kang ngapusi ora akhirnya kabeh sing duwe nyawa manungsa jin terutama sing ditaklif iki diperti hukume Gusti Allah iki nang manungsa lan jin sing wis balik nek malaikat ora kewajiban tapi perintahnya ditaati di malaikat diciptakno kanggo sujud ya sujud terus tapi ora duwe dosa malaikat ora nabi ora duwe dosa tapi ditaklif kanggo nyontoni anak-anake kanggo nyontoni para umate kabeh manungsa terutama awake dhewe manungsa ora manungsa ora iku mesti ngicipi mati mulai bala biadam ngantek saiki mbah wong sugih mbah wong melarat mbah wong gedhe mbah wong cilik mbah wong wedok ayu mbah welek mbah ireng mbah kuning mbah pesek mbah macul sing mesti mati kabeh mbah wong lanang iku pinter mbah goblok mbah lolo mbah bento mbah kiai sing mesti mati kabeh sing ora kena iku mati al-mautu babun kullu nafsin dakhiluhu mati iku diumpamake kaya lawang kaya pintu kabeh manusa mesti ngliwati mulai sampe mati iki pertama pelajaran sing perlu dipetik bahwa dunia niki boten tujuan dunia niki boten panggon sing tetep lawase dunia niki mengliwatan sarana utawa wasilah kanggo tumuju ning tujuan akhir yaiku mati sawise mati dihisab nang kono ana bejo ana cilaka nah sing bejo iku sing piye paman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz wong sing dibebasno diselametno diadono saka neraka lan dilebokake swarga apa faqad faz teman-teman bejo lah saniki buku tentang mati wis bolak-balik diterangke para ustaz kiai para pemudin nek wong mati iku diupamane kaya dene wong sing kerem larat ning segara utawa gawan bengok-bengok njaluk tulung mal mayyitu fil qabri illa kalori ilmu tawas niku hadise mayit neng kubur iku diumpamake kaya dene wong kelelep bengok-bengok blagepan njaluk tulung nek wong ora iso lali umpamane blagepan kelelep ya tulung kira-kira dihubungi
masak kintal sampai dimulai ban milih kan milih ban yo Pak Buka butuh duwe ra butuh emas lah wong mati ngono iku kok kira-kira wong mati sih mplung emas yo emas iso wong kuburan ora oleh kono bodone ora oleh mula sing dibutuhno ya yang tanziru doaan talhaquhu enteni donga sing dikirim nang wong mati mau dikirim ke sapa men abihi au akhihi min akhin au abin au sadiqin saka bapake utawa saka ibuke utawa saka dulure utawa saka kancane ora termasuk bojone, itu bojone wis ora enak wis di. Nah, nek bojo iku nek wis dikawin iku kan wis ora bojone, kecuali ditinggal mati ora nikah meneh. Ngono iku jek bojone nganti teko akhir. Nah, terus nikah meneh dadi bojone wong sing buri. Lah nek donga iku wis terkirim wis ditampa mbek mayit, wa ilalah iqathu, nek dongane fadilah wis terkirim. Monggo kanat ilaihi minad dunya wa ma fiha donga mau fadilah luwih disenengi timbang donya sak isine ora timbang sepeda motor ora timbang omah ora timbang buah sak gudang luwih senengi timbang donya sak isine kula jenengan sing sejo seneng donga wong tuwa ape mawon ajenge diajeke tapi sadurunge mayit paling enggak mikir dhewe sangune aja kiriman dhewe kan calon mayit kabeh engko nek wis lolos dadi mayit iki men ora arep-arep sari nggo sak sing akeh aku wis akeh ora dikirim ora donga apik wajib kok wis ora wajib nek donga ora batak-batak bapane kok malah arep donga aku sakuse kok jadi bapak iso donga sakune apa kringete ditus nang kene iki ora ngira nek sing bersia-sia somben diputu kabeh mbek malaikat aja ape donga oke ora do rencor tapi kan keringet sing botos nang kene ora ngira sia-sia krikil sing kok tandur nang kene becik tinggo ngaji wong ora ngira sia-sia Gusti Allah ora bakal nyanyano jadi nek donga niku tumuju tumeka nang wong mayit mau wae rayono ngungkuli duwe yo saisine ana hadis liyane kok yen tapi mayita salah satu sing ngetutno mayit iku telung wayang jimu isnani sing loro balik muleh wayang bawa wahid jadi ini kok berangkat mayit ya Pak ya dasar angger berangkat mau wae utawa dalile wong nyewu kuwi sering didalilno. Sing siji balik, sing loro balik wayang kawadit sing loro siji panggangan cari nang kuburan ya jiku ahlu wa malu sing siji sing loro balik siji bojone keluargane kabeh ngetokno pol teko dhuwur ruang latok ora oleh melok dipendhem ora oleh dipendhem batu ini dadu yang dhuwure wis ora wani suwi iki sedina suwi balik bondone malah ora iso nganti teko kuburan wis tak tenggelam tok lah karo mayite dipikul cek roh bondone wah go mlaku sak tenggelam wis teko kono ora ngetokno bondone balik nah oleh wis sapi limo dilem anake dhewe momane duwe emas mangkilo kulo gak utuh masih sekarang di lorong mendem duduk kuburane sing tukang deleki malah wis nek pengen wong lagi pengen ora petung sepi kok pokoke wong nek kepepet iku ora wedi ora duwe ndredeg ora kuburan nek duwe dudak wae dadi ora oleh dilokno mendem bondone keluarga sing ngono tetep ngancani yaiku bayar apa amalku sing ngancani ngamale apik nalika urip ibadah
ibadah sergap ibadah waktu diganepi ibadah sunah disergepi terus jariyah krono-krono yang kebak ibadah yang jalan yang bodoh yang ngaji bodoh itu amalnya dapat dirupakno wong nek wong lanang wong ganteng nek wong wedok dirupakno wong wayu baturi nek kuburane urung ngantek takoki malaikat wonge wis dinteni wong sing ganteng rupane padha pamane contone aku mau wajib aku contoh mate wani mati dulure bar meninggal kok anggo contohku aku mati ya contohnya aku maunya aku mati iku nek amalku apik ning kono wis dinteni wong sing rupane rada mirip aku tapi wis ganteng putih bersinar terus takoki sampean sinten Mas man anta cara basa Jawa jenengan sinten ta iku ana amal kula kancane jenengan mari jenengan dunya ngoten kok Mas dirupakno kados niki kan ngancani kula kan ngancani jenengan harus wedi Allah takhafu wa la tahzanu wa la wedi bunga-bunga nyantai mawon dadi ora nganti tekoki mungkar nakir wis dibaturi ngamale dhisik. Nah, singkat cerita kok sapa nek wong elek. Nek wong elek lakone barene banteng keplek, banteng balak 5, balak 6 nganti mati lho. Wajib tau kan gak nganti mati saiki wis dadi ahli ngaji. Nek nganti mati ra tobat. Gak keplek, ngombe segala ngombe sing enak kok dilakoni kabeh nganti mati. Urung tobat iku nek kuburan diwujudno kaya awake kang duweni wireng medeni anggere roh medeni wis apa wong cereng wedi ditetap sampean sinten man anta anak mangka aku amanku ora usah sopa yedik biasa cara bahasane sing ngono dia ben buak buangga aku mriti buante keplek wong buate balak 6 oke saiki nek ora usah wedhi wedik cenderung kaya cara bahasa kita ngono dadi nek amal ya apik nang kono ngenteni bakal baturi apik iku lagi ning kuburane lan nek ning dina kiamat la inna ma tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah ini dina kiamat nek wis dituhuni ganjarane amale ning dina kiamat. Nah, dina kiamat niku mengenek dua kelompok hitam lan kelompok putih. Yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Saperangan sak kelompok golongan hitam, golongan ireng. Ajae ireng bleduken mesti menyang medeni wong. Pokoke wong mesti rawani jendelek, wujuh yauma'idin nadhirah iku sing putih. Sing sak bagian wa tabyatu wujuh wajahe padhang mencorong putih. Sing ireng iku wong putih, wong kafir, sing putih mesti wong Islam. Lah dinane dipasrahno amal-amal itu sebenarnya tahu. Cuma soal mengenai masa itu jumenenge dina kiamat ajure duwi ku sadurunge didisiki karo ajure donya sak isine iki lagi teko dina kiamat sing pembangkitan. Jadi sampeyan nek alamat kubro wis alamat sugra wis akeh, nek alamat kubrone ape kiamat iku sampeyan antarane didisiki saka medune dajjal iku saiki wis urip dajjal iku uripe menurut riwayat lahire nang zaman Nabi nganti saiki dikeraken kira-kira sampeyan metune nek wis ana paceklik banget dajjal metu diwehi wektu Gusti Allah 40 dina Dajjal duweni diwehi pengelulu iso nguripno wong mati sepisan tok kabeh. Iso mateni wong iso nguripno wong mati, pokoke sadone dadi sepisan tok duwe umur ning dunya niku sampeyan nek wong 40 dina.
khotbah ning Masjidil Haram itu khotibé ra iso omong. Sanglungan ra iso omong. Akhirnya kono Imam Mahdi terus medun khotbah. Terus merangi dajjal, peteter. Terus Nabi Isa mudun. Kira-kira medune nang Damaskus saiki ana menara pek sampeyan diceritakno nang hadis ngoten. Medun terus merangi dajjal, akhirnya dajjal mati. Iku jek urung ngajur, bumine rong dijur. Dadi bar matine dajjal iku bumine rong dijur. Terus Kanjeng Nabi Isa sugeng urip nang bumi suwene kira-kira 7 tahun. 7 tahun iku ngalami krama. Krama iku ya nikah nyempurnakno syariat Kanjeng Nabi miring pengen dadi umat Kanjeng Nabi. Akhire nikah terus sedo dimakamno nang jero hujrah utawa kamare Kanjeng Nabi sing saiki dikone makome Kanjeng Nabi sebelah gandeng rawuh. Kira-kira cek tersedia satu ruangan sing kira-kira kanggo makamno Sayyidina Isa alaihi salam sampeyan. Lah bar sedone Nabi Isa, bar sedone Imam Mahdi nganti lebure jagat niku kira-kira jek 120 tahun riwayate tenane ya apa wong aku ya ora menangi sing penting iso cerita ngono ki tenan ora ya apa ceritane kita ngono nek awake ora percaya nang yo dongeng nganti umur ya ora percaya 120 tahun iku tapi cepete setahun kaya sak wulan dadi kaya karek 12 tahun. Nah wis 12 tahun wong iman wis gak enak. Dadi sampe bumi iki nalika dijur Gusti Allah wis ora ana wong Islam. Mergo apa? Enek angin semilir-semilir basa Arabe al-nasim sing berembus iki. Nek tumibo nek ngomong men dihirup nek ngomong men wong langsung sedone ganti gampang. Arek wong kafir tok. Barang wis karek wong kafir tok terus manungsa digiring ambek bumi sing tukul saka kanten. Zaman semono urung mudeng nek iku lahar. Sampeyan ana gunung Bedos saka kanten zaman mriku sing kirim manungsa nek pakane ora-ora sing mek kaya paksa. Bar niku lagi beli sing saka gunung Aden mau saka kawah raksasa niku ndledek ning laut. Wong mlayu laut temok digiring. Lho anae geni sing giring iku anggere wong mandeg genine mandeg. Engko mlaku genine mlaku nek. Nanti tekan satu tempat sing dikumpulno nang kira-kira saiki nang Palestina iku agar sampeyan bumi dilebur dening Gusti Allah ila rujatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa sing padha maca apik ae niku. Nalika sampeyan bumi digunjang ganjengake wa bussatil jibalu bassa gunung dilebur diajur-ajurake. Baganat sambam membasa gunung sekuat kecil ajur dadi aku kabeh sampeyan nek surat Al-Qari'ah wa takunul jibalu kalwainil mawfus gunung-gunung iku kaya dene wulune lan sing disebulake kaya lara angin niku proses sebelum tufu nak ujurakum ini ngejur bumi sik bumi dijur langit diluntung langit sing sak pirang-pirang diluntung dua ambek Gusti Allah gak iman ora Gusti Allah sugih iya apa iya langit kok diluntung lho ayate yo ngono yaumana qawis sama akabayis sijil lil kutub niku ayat-ayat aku piro bayar yang kok mulai itu abai sijil kutub dina kiamat yaiku dinane ingsun Allah ngluntung gulung langit sing bumi iki kaya dene luntungan sijil kutub kaya kitab-kitab sing linting kaya gambar peta tulisan kok dilinting ngono iku dadi langit sing digulung diluntung
ayatnya Quran yo ngono mergo kata sijil lil kutub kama badana awwala khalqin yu'idu wa'dan 'alaina inna kunna fa'ilin itu. Jadi dong bumi dicur terus diganti bumi anyar. Bumi anyar dari akhir juz 13. Yauma tubaddalul ardu ghairal ardi wa barazu lillahil wahidil qahhar. Bumi sampai diganti bumi anyar. Bumi sing ora ana jeblokane, ora ana dukung-dukane, ora ana wite, ora ana kayone, ora ana apa-apane pokoke. Rupane putih kaya seloko. Iku proses dununge dina kiamat. Nganggur bumi iku suwene 40 taun. 40 taun niku sing diarani barzah niku 40 taun. Iku sing asli alam barzah niku 40 taun. Awet ajure kabeh makhluk bumi langit salintane ajur raine apa-apa suwene 40 tahun niku jenenge alam barzah suwene 40 tahun buan sopo ditangekno kok kabeh padha bengok-bengok qalu ya wailana ba'athana min marqatina hadza niku diwacan carane maca sakta itu menang saat pegang mergo dan itu ucape wong mukmin sing ya wailana itu ucape wong kafir sing dibangkitno kok kubur padha bengok-bengok cilaka sobek bahasane wong kene ngono sapa sing nangek aku gugah kok turuku iki aku enak turu kok digugah selama 40 tahun itu wong kafir roe kaya turu kabeh ora disiksa mergo apa malaikat juru siksa tukang kubur melok mati kabeh wong kiamat. Jadi begitu ditangekno dhek rumasane batu ruang kok digugah. Lah selama saiki nganti somben kiamat itu wong kafir dilumpuhi terus ning kuburan itu ngrasakno siksa kubur. Cuman sore bar kiamat suwene 40 tahun itu ora ngrasakno siksa masane turu. Mulane bengok ya wailana man ba'athana min marqatina sapa sing nangek aku kok nggo turu menak-menak iki sing ngomong terus jawab ada ma wa'ada rahman wa sadaqal mursalun ya iki janjine Gusti Allah sing Maha Rahman biyen nang donya diomongi wit ngomong cerewet bantah wae wa sadaqal mursalun bener to sampe para rasul ngoten sing wong mukmin jawab ngoten niku lagi jenenge wayahe tufu nang juro yaumul kiamah dina niku dina kiamat. Jadi saurunge dina pembalasan niku wae nek dina penghancuran dunya saisine wae. Lah neng maksa niku wae. Coba wong sing munafik iki wis kaya tak terangno jabone kaya iman tapi jerone kuwi ora dalan peteng buka. Ayate kula kaki yauma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu unzuruna naqtabis min nurikum likulli surah al-Fatih juz 17. Wong munafik nang masa somben padha bengok-bengok celok-celok neng wong iman kancane sing ning donya biyen nalika kenal ya qulladina amanu duruna ikang yu apunteni nak bismillahirrahmanirrahim aku nempel jaluk sorote aku ora dalan bangun maka kunteni lah ngerti ngono iku terus digetak malaikat itulah dene maksar urung tekon neraka ilarji'u wara'akum balik mundur neh buri neh baltam sunuro golek cara dhewe kono golek cara kepadang dhewe ora ana dalan bantu babe nang disur
di antara ngomongin kafir dipasang pembatas pager yo kita siksa jero kita rahmah wis cerita akhirnya lebih disape apa dewi-dewi wong sing apik-apik nek surat Fatihah wong man diterangno ala sururin mauduna muttaqina 'alaiha mutaqabilin surat Fatihah itu nek ngerti artine ngono wae nerangno sing wong swarga minuke dan ya sing wong neraka ya bentuke manggone ning apa jenenge permadani kok permadani spring bed dhuwur korsine spring bed dhuwur mau dunah ditretes ditatah mutiara ora mau pas kira kene ana wong duwe kursi janji pamane duwe emas tretes ora emas mas-masan colong wong ning jowo ning kono soben wong iman itu ala sururin maudunah spring bete sepone apa jenenge anune korsine iki pokoke ditata emas mutiara muttaqin 'alaiha padha leleanan jagongan nang spring bed ning linggihan mau sing bertatakan mutiara mutaqabilin depan-depan dadi ning ngono iku swarga sampe nek jagongan ora kaya ning donya nek jagongan ora kaya donya madhep ngalor kabeh ya utawa saya madhep itu simpul-simpulan gak nek jagongan itu mutaqabilin depan-depan kabeh ngene ora harus padhep mulon kabeh utawa simpul-simpulan kaya wong sater ngono iku nek bojone misale nek uring-uringan kan ya omongan tapi ukuran karo cerewet mangan cerewet tali susu misalnya ya karena dia era saya tidak amat ya tapi kan terus no ditincang ngomong saya tidak amat kan diwamuk bojone aku terus lah lo ya baik sih dia iso nek ngono ya tapi suwe-suwe ya terus no ditincang ngomong terus no lah jete orang lagi tahi mulai dia kopi wong gono bisite kan bisa tema ngene iki bisa dimbo ya terus no wis langsung mendelik bitiran nek dinomat dia kok ya aku untuk cerita kok dulu kancaku asli mbak mulai kamu nyanyi ya lucu sih tanggane sing kiai langgar itu kan para bergabung pasuan rono kalau wabuk punyai sih dia betul akeh iki wabuk nganti ra iso rono wong ora montel itu wabuk macam-macam terus sungkan ambil balik ini apa sungkan juga kok langsung biasa ya jadi kiai dia mau bujur ya nah terok nyentuh bino iki pamane dipaido wong ora gampang mokel pindah terus tujuannya ya ini ya ini malah rumah negara itu dua barno atau tujuan atau anak dewi rakyat jual mereka aja apek malah modern lah mulai itu ada jauh yang megah di Kristiala kalau saya turun jadi megahnya kan megah pati terabang diriku mereka apa mereka yang berjodoh umat-umat budi sehingga kayak ini juga urek ya di selapor ini santri ini jamaah masyarakat sing resi-resi itu gak urian terus wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur dan ini juga penuh nilai pelajaran yang berarti eling-eling dunia ini saenake kaya apa iki bujui nek masih bujui ya pamane pengen mangan kuate itu ngantek ngiler gondok nek pengen bendina macam-macam nanti sapan budi ngantek ya kumpul resesi bukan wis kumpul ning berate mang sudu enak ya Pak Bendro pulau enak pulau wis meter enak padha enake sriwet sakene tok lewat doroan
Anggur wis lewat niki ambek gethuk ambek tempe ambek blindrang itu kan padha ae. Lene penake yo sak seniwet ngono nek ngayal nanti pirang-pirang dino. Wong ketekan-ketekan iki Pak ya Pak tapi ngayal jane sate. Kok gak tau dijak yo iya. Lah aku dhewe dijak wong iki kon ngejak. Wah, Pak yo ngejak yo. Ngejak dosi kok iya ini bobol lah ya anu iki yo aja sak sesuatune barang anu tahu akrak-akrak nang restoran iki pintune anu tempretan kan ngono di nang bunder ini kocok apene kamar mandi nah iki lawane ndi lho iki wis nang arep lawan kok unyus balik nang pojokan nang sing ya sing mbek abe opera gitu. Wah, aku seneng akrak-akrakan tak jalan restoran api. Wis teko ngarep lawang, pintune tempretan tak ora otomatis mau dhewe. Pintune wis batak. Lho, jere apa maju kene. Iki wah. Ora parah. Dadakan dikira apa kaya nang arep kok jadi golek itu. Lah ora jumbo ora kubu ambek ini dadi dunya iki wis omah iki omah api. Omah nek api ana ora lantai telu lantai dhek kanggo apa? Aku delok-delokan nggo inget-ingetan. Ya. Apa-apa dikon turu kabeh ora mungkin mata urur. Padha-padha ingetan delok-delokan kanggo delok kalau aku ora usah biaya delok pengen delok api delok omahe Pak Sugih Pak Tio aku malah rasa biaya nek enek sing kurang aku iso kloro iki kurang ujate kan diingeti kurang sik ngono malah dikangeli wong eneh dibiayai wong eneh kene karek kloro iki itu delok-delokan umpamane wis tingkat loro papat lima mosok digoni turu kabeh turu sak pojo wae ora kabeh iki demo sing ana tempat bener gudrak gawe iya ta gudrak kowe kok gudrak lah nek turu piye rasane apa turu nang kasurmu mbek nang bayangan lincah itu rasane beda nek wis meron oh aku turu nang hotel tingkat lawenan yo wis tau turu nang ora nang perukane tau nek wis turu rasane padha artine iki mata ulur kenikmatan sing apus-apus wong ngajak pengen rapi itu sing dilayakno itu tok. Kabeh sing nang kene iki rata-rata salah rapi kabeh. Kon rumpukno kon hijrah jalan ngono minuke pirang tahun cara dikelompokno bliyenge pirang tahun minuke sak kelenteng bliyure itu dan padahal nalika ngayal wah sebenarnya itu lebih tok dunia seperti ini kita bersama boleh kunjus orang liya ora ketok jebule barang dari tujuannya kalau kono ra kene yo kuwi menak yo kira-kira senene wong mau mata ulur pokoke mata ulur kenikmatan sing apus-apus apa wae mbok dilajengke ya ngisore wala tuquluna bi amwalikum wa anfusikum niki ada dibisi Gusti Allah nggih sumpah lan mun tauhid. Dadi demi yakti bakal dicoba tenanan sira kabeh. Iki nandhakno nek pacoban iku mesti bakal ditamakake nek manungsa kabeh terutama wong mukmin. Mergo wong mukmin iku kanggo neter keimanane kudu dicoba. Batu belawuna yakti bakal dicoba temenan sira kabeh pi amwalikum ing dalem bondo-bondo ira kabeh wa anfusikum lan ing dalem awak-awak ira kabeh wala tasma'una yakti bakal ngrungu temenan sira kabeh minaladina saka kabeh utuh kang diwenehi sira lina alkitab mingko belikum saking sadurunge sira kabeh wa minaladina lan saking wong akeh asraku kang padha musyrik kang padha syirik sapa lina
Luwih ngapa adzan ing lara kathiron kang akeh. Ngeten. Ayat niki minangka penjelasan lan pengerek-erek kanggo kita wong mukmin. Nek wong mukmin duwe iman mesti bakal dicoba Gusti Allah. Ana sing dicoba kekurangan bondo. Pak Ustaz karo karep main pangan tikus. Boten niku nek kanggo wong mukmin ujian. Awake telak lara, angkusikum telak lara kuwi ujian. Mergo nganti kena riwi wae nek diterima ikhlas dadi pangapura dosa lan dadi oleh ganjaran. Mesti dicoba temenan kanggo wong mukmin. Mesti wong iman. Mulane nek dicoba iku malah wedi yo, nek gampang hati-hati yo. Nek angel sabar. Nek tau dicoba blas kaya Fir'aun ora tau ngelu terus ngaku pangeran. Angger wong duwe iman mesti dicoba, ora ana sing ora dicoba. Bondone ya awake, kepaten anak, kepaten bojo, kepaten sedulur keluarga. Wala tasma'unna minal ladzina utul kitab lan kowe mesti bakal krungu omongan mau terake adzan kasiro sangat menyakitkan gregetno. Ini jelas banget untuk mirip dengan awake dhewe. Nah cobane saiki ana swara, ana omongan, ana guneman, ana tindak laku sing larakno ning wong iman. Ngono niku disebut nganggo kata sing jelas adzan kasiro. Ora wah. Jadi walakas ma'unna minal ladzina utul kitab, kowe bakal krungu cuangkeme wong ahli kitab nek jaman Kanjeng Nabi, wong sing ora diagama, wong liya agama. Wa minal ladzina asyraku lan cangkeme wong sing syirik-syirik, musyrik. Nek cara saiki, nek musyrik sing gedhe meh jarang nyembah blok-blok eneh. Wong nyembah wit ya wis jarang. Nyembah anake mudah anake kok diarep iki wong ngaji ku adzan kasiro pas ngono ayate. Nglarakno sing nemen, mudah nyembah anak jenenge sirik alusan niku. Nyembah bojo, bojone jaluk apa turuti. Sapa anggere maitu bojone pokoke wani jagal dulu, ngono iku jenenge sirik alusan. Wis nyembah dhuwit, demi dhuwit sing penting kuasa ora penting, penting tak duwe. Wong cerdas utawa borong apa, borong bangunan tak apa, ora mergo alasan kepepet mangan kok. Kudu golek bondo. Demi dhuwit ngalahno Gusti Allah. Ngono iku sirik-sirikan kok. Gusti Allah perintah poso ya dibubuhe. Manut diperintah diatur diatur bangunan diatur sawah lan liyane. Jadi seliramu yakti bakal krungu tenanan omongane wong-wong sing jae lekake dapen kemarin ben Israel pokoke nek hasud saka wong sapa utul kitab wong sing ahli kitab non muslim lan wong musyrik krungu ing apa adzan kafira omongan sing larakno banget ora trimo adzan kok tapi adzan kafira nglarakno sing mukih mangkelno gregetno manasati ya enek kabeh nang dhewe ngaji karo karuan dua kali cara kene ngomong ngono ya salah kok kakek cangkem cilik dulane nak ngono jan adzan kasira nglarakno sing nemen sapa wong musyrik jane wong gak musyrik ora nyembah Allah tapi musyrik karusan nyembah bojo nyembah anak nyembah bondo nyembah duwe lan liyane lah ngadepi wong sing piye salah iki piye waton sulo ya nek sing ketok barang sing nek dipaidu tok ya pamane ngadepi ngoten niku harus gimana Gusti Allah maringi pengarah-arah maringi jalan keluar wa innasbiru lan lamun sabar sapa sira kabeh wa taku lan wedi tak
takwa sira kabeh ing Gusti Allah ora ana gaman sing sakti iso ngadepi perkara sing berkena panasati iku kejaba siji sabar lan takwa lan tasbiru lan sabar sira kabeh lan takwa sira kabeh wa inna dzalika mengkosaken mengkon sabar lan takwa iku min azmil umuri saking teguh-teguhe pira-pira perkara sentosa-sentosane pira-pira perkara dadi ngadepi perkara sing kira-kira mbuh ambek ati lan tujuane dhewe ngeten iki di religius Gusti Allah sabar takwa tetep fokus ning tujuane awake dhewe ngaji urip dari Gusti Allah tetep pertahanno kanthi istiqomah mergo angger sabar lan takwa mau bakal oleh bobono ganjaran Gusti Allah bakal oleh iso nggayuh tujuane min azmil umur mau pun kita cek lagi pikir biyen iki wonten sekitar setengah jam langkung Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Iya Alhamdulillah Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata 'arshihi wa midada kalimatihi subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar Bismillah ma syaa Allah la yasbiqu khairan illa Allah Bismillah ma syaa Allah la yasbiqu su'a illa Allah Bismillah ma syaa Allah ma kana min Allah Bismillah ma syaa Allah la quwwata illa billah al-'aliyyil 'azim Subhana rabbika rabbil 'izzati amma yasifun